Wah, pur seru. Dua kali. Kendang si bulan mas. Kumandang barang syukur ngersani Gusti yang nyipta jagat. Nggih. Dene wis paring pirang-pirang kanikmatan, nikmat sehat, nikmat sempat. Saengga awake dhewe bisa tetunggalan mapan ana pelataran UMB utawa Universitas Muhammadiyah Bengkulu. Nggih yo, heeh. Iki dalam rangka silaturahmi masyarakat Jawa Provinsi Bengkulu. Bener? Ya kuwi PMJB kang wektu dina iki ngadani nganake halal bihalal. Nggih yo, heeh. Lebih bangga sekali Mas Gareng. Pripun Mas? Pagelaran wayang malam hari ini diterima dengan lapang dada utawa tangan kalih oleh Bapak Rektor Universitas Muhammadiyah Bengkulu, Bapak Sakroni. Napa ora hebat Mas? Matur sembah nuwun, terima kasih Bapak Rektor sudah menyediakan tempat untuk pagelaran malam hari ini. Nggih. Semoga ini bisa menjadi sesuatu hal yang rutin karena budaya itu adalah alat pemersatu bangsa. Yang lebih membanggakan disinilah tempat mahasiswa yang religius Mas Gareng. Betul. Ning ora nyirik karo budaya. Betul. Ora nyingkiri karo budaya itu yang sangat luar biasa. Nggih. Kula ngaturke pasugatan wujude beksan lengger ya Mas. Aku tak nyuwun tulung karo Mbak Eka Suranti. Saya aturkan warga PMJB sing asli saka Banyumas. Yuk. Kira suara. Yesus
matur sembah nuwun. Niki kepareng ngaturaken cakepan sinom kangge mangayu bagya PMJB Paguyuban Masyarakat Jawa Bengkulu. Kulungsu-kulungsu nderek udu bucange semangga dipun pilih ibu menapa Mbak Presiden utawi wiraswara ingkang kinten-kinten kiyat nyekaraken sinom. Saking Bapak Agi Harga Pramudya nggih Bapak.
Mas Gareng. Nun. PMJB Kang Sutresno yang dibahasake nasional apa Mas Gareng bahasa Indonesia? PMJB yang tercinta. Rukun manunggal sayekti. Rukun menjadi satu adanya. Terus Mbak Eka? Sayek Saeka Praya selalu bersama-sama dalam kondisi apapun. Terus tanpa memandang siapa itu. Lanjutnya Mbak Eka. Sediane nguri Sediane hanguri-uri punya maksud untuk melestarikan. Terus Mbak? Budaya Gung Kesti. Budaya Agung Kahesti. Budaya istrinya Pak Agung. Ngawur. Kok budaya istrinya Pak Agung? Hanguri-uri budaya tuh kuwi lho Mas, budayane dhewe iki lho. Budaya iki budayane dhewe. Budaya yang besar dan adiluhung. Terus Cipta rasa rumah makan seafood. apa? Kok rumah makan seafood iki lho? Cipta rasa ki rumah makan seafood. Ngawur. Lah bangel men. Ya cipta rasa ki iso dibahasake Indonesia. Oh, Cipta ki angen-angen ya Mas. lah aku cipta rasa ki rumah makan seafood kok. karasa niku Cipta rasa karsanipun. Cipta rasa maksud hatinya. Terus nyawiji terus sing karya bersatu untuk bekerja atau berkarya. Betul. amreh bangkululas Amrih Bengkulu lestari. Supaya Bengkulu tetap lestari. kuncara yen tentrem kartara harja Bengkulu semakin jaya, tentram, tidak ada halangan suatu apapun. amin Menika ingin padha sepisanan. nggih sing Padha ingin ngoko kelih aku njuk tulung karo adikku wedok nduk Eka uget-uget. Iki dimirengke sing ngripta lho, kok ndak dikira. Amas tuti anan mreng yuang kuasa mreh
untuk Bapak Arga Pramudya nggih ingkang sampun ngripta sinom menika Mas Gareng. Nek iki lek mau ngethok tembang ki ora penak. Mengethok. Sing terakhir ki mau piye? Ngrungkepi ndarbeni Bengkulu Kuncara. Nek ya ora Bengkulu kun ya Bengkulune dadi siji. Baleni. Ngrungkepi ndarbeni. Kleru. Tapi ya Ngrungkepi ndarbeni kula sing kokmu kleru. kaya mau wis. Heeh. Ngrungkepi Heeh. Beni Bengkulu Kuncara. Apik wis pokoke. Ngono kuwi berat to? Wis Jenenge pedotan tembang ya dipaske to Mas Gareng. lah ya. Nggih. Mas Gareng gandrung nduk Eka. Menika kula aturaken dhateng Bapak Supri sing kala semanten rawuh wonten gubuk kula ning Jetis kono. Matur sembah nuwun. Karo Mas Sukri Hanacaraka. Nggih, Streaming Mas jauh-jauh didatangkan dari Solo Hadiningrat. Wah, koh midhangake ya koh. Nggih. Ya Mas Gareng. Cek kuat ya, Mbah. Oh, setene mbok sing piye? Siap sigap kok. Ning ya ora ana roman kok karo bae iki lho. Ora tak tresnani, Mbah. Kang Mas. Kang Mas tak tresani. Duh. Wong cilik. Wong ayu. Ya, wong ayu. Anggepen aku iki kaya Iis Dahlia. Anggep aku kaya ngono ya. Pepujaning ati. Kaya apa? ngene wong nandang wajik Asmara kok aswajik. Ngono nek kulino main ngono kuwi. Pak Yanto Mas Gareng tesih main. Kancane main nggih niki lho, Pak. Lah iya lho kene. Mbok ya Mara apa monga waku dhewe. Eka. inggih biyo. Nadyan kowe rada gila karo calonmu sing lanang ning kowe anu ungkapkan isi hatimu. Ini apa monga waku dhewe. Genti sing lanang gandrung sing wedok. So kapan? Ya saiki kok. Oh. Yo, so kapan katakan Omo sira nakoda. piye yai? Tanpa prau sasat darat Ing Jaladri Nyidam Sarias Langgam Kendangan Gonggomino dijogeti Mas Gareng sing nembang Nduk Eka. Terus irama kedua digarap irama seger. Engko Eka nembang karo joget
jogetmu gen ditirokke karo Mas Gareng Semarang. Oke. Yo, diaturke nduk Eka. Monggo, yo.
tembang kangen ayo Mbak Suci jumeneng matur nuwun. Ya. Kula sampun nggih, Biyong. Ya, kowe angrem sik ning kene angrem sik empone. Ana tongseng dilawuhi tahu. Apa? Ana tongseng dipangan karo bakso. Apa? Badhe gareng. Apa? Carane yo. Wah. Monggo Mas Gareng, joget sing sip ben nampa saweran sing oke. Oke. Nan ya, sabda pendhita pangandikane dalan lho ya. Oke. Ayo diaturke. Dek jaman gampang masih saiki ana ngendi walang kekek walang kadung neng gunung tak cadongi tong gentak pipa londo Yo. Syukur bisa
Irama Seger. Yo. Yo. Lumbung desa Pratani padha makarya nata lasung nyandang alu ayoyo matur sembah nuwun lumbung desa sampun dipun aturaken Mas Gareng. Punjutan wau. Pripun? Punjutan apa lumbung? Nggih, menika saking panjenenganipun Bapak Saiful. Oh, ngaten. Nyuwun dipun aturaken langgam lumbung desa supados para sedherek emut malih kalian pentingipun lumbung untuk kemakmuran. Matur nuwun. Amin amin. Nggih. Sawetawis satur panglipur dipun tutukaken ing Patersanga nggih Mas Gareng. Iki namung warming up pemanasan mangke sing wonten goro-goro Mas. Bakune aja nganti lali karo kewajibane. Ayo netepi kewajiban, ayo tak derek iki.